warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa sholatu wa sholamu ala rasulillah ya mabadu. Monggo gak ada pangunek kenapa? Nek lare kula niku selamat, sehat, kali kula nggih ngelahirkan selamat, kula ajeng nanggep ketoprak. Ketoprak Mbakaran. Matur nuwun. Menika sampun dipun leksanani nanggap ketoprak Mbakaran ujaripun dapun dipun sekseni kalih ingkang mbareksa dusun Dupang, rinten lan dalu. Sampun tuk rindaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Pak Indarso sekalian wonten-wonten alangan menapa-menapa. Adik sing dipun selametaken menika adik Alexa. Alexa Ayun, Alwin, Alwinsa. Ya mugi-mugi dados tiyang solehah, soleh lan mituhu menapa ingkang dados tiyang sepuh sedaya mote pengkersaaken. Menika sampun diujari ngepasi dinten Minggu Wage malam Senin Kliwon nggih niki pun jam setunggal. Menika sampun dipun sekseni Mbah Buyut ingkang baureksa di Sombakaran Wetan, sampun dipun sekseni Mbah Demang ingkang baureksa ketoprak saking Bakaran Kulon. Mugi-mugi sak rampungipun nanggap ketoprak Bapak Lasti sak putranipun menika selamat mboten wonten alangan napa-napa. Napa pengangananipun benjang bakal kelampan. Menika diparingi rejeki kaking Gusti Allah malimpah-limpah ngluwi ingkang dipun nanggap ketoprak nggih Mas nggih Mbak nggih. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Allahu akbar. Boyo sampun dipun leksanani, mugi-mugi sak rampungipun ketoprak kundur saking dusun Dupang, ketoprakipun nggih selamat ingkang gadah griya sak keluarga selamat. Wilayahi topik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.